Jadi pabuka sampun kapiarsa wonten ngarsa dika sapi wonten ing kalenggan dalu mriku. Susah malih katur dhumateng panjenengan ingkang nembe kewala rawuh nggih katur pirsa bilih gelaran seni gajah-gajah dalu mriku. Salebeting anjang sama kadang seni gajah Asti Melodi ingkang dipun seguyung kalian kadang-kadang sanggar seni Wiro Sableng 212. Matur nuwun ugi dhumateng Ideal Pro Audio ingkang sampun nyeguyung kalenggan dalu menika. Jam berak Mas soundmu muga-muga laris amin nggih. Oke wonten kata lumpun wonten ing kalenggan dalu menika kadang-kadang saking kesenian gajah putih kewala ngaturaken wilujeng dalu wilujeng suka karo suka monggo derek-derek regengaken khususon menika dhumateng kadang-kadang saking seni gajah guyub rukun nggih saking Gundang Sawu monggo winara nika derek-derek regengaken adicara wonten ing lik kalenggan dalu menika. Bagi wonten kata lumen dalu menika Asti Melodi sinenggoyong kalian kadang-kadang Wiro Pratangga iki. Bagi kalian wah ya oke ya ketika kursine kurang cuma nggih. Kadang-kadang Sriwati dalu menika lempak tumplek-blek nggih. Sing menika jejer nggih wonten sakiri kula menika sak mengitan kuatah monggo dipun aturi cecuketan kalian panjenengan pilih badhe ngersakaken pelagun utawi beksa utawi bawa monggo bagi saged sambutan kalian kawula kersanipun pamritan panjenengan saged dipun aturaken wonten ing ari kalenggan dalu menika. Saderengipun monggo menika wonten spot pabuka saking kadang-kadang Asti Melodi pramila monggo dipun aturaken. Monggo Cok diaturke atus. Ayo ngatur yo. Ayo ngatur yo. Musik Asti Melodi ngaturaken sugeng pinanggih rahayu kalis ing sambikala amangke yuwana mugi pinayungan Hyang Maha Agung ingkang paring pasuki yuwana musik Asti Melodi tetap jaya selaminya. Musik Asti Melodi ngaturaken sugeng pinanggih rahayu kalis ing sambikala amangke yuwana mugi pinayungan mring Hyang Maha Agung ingkang paring pasuki yuwana musik Asti Melodi tetap jaya
katuran mangkayu derek dan kenangan suasana wonten ing kalengan dalu punika monggo Bu yuk.
Matur agunging panuwun nggih kali laden sampun katuraken nggih lajeng ibu-ibu Gudang Tukurejo menika mligi saking kesenian guyub rukun weh jan ora elok nggih matur sembah nuwun kalau mereka sampun direk